Kuwi kan apa nang sawah. Apa nang sawah lah bocah enom kuwi ki banter. Lah iki sing lek nyatem iki wis tawe-tawe ngene. Tapi tawe-tawe nek dalam keadaan banter gak ya terus tabrak ngono. Iyel. Sikile coklat. Sing sawah. Oke okay, bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh, bertemu lagi dengan channel Dimas Channel, bro. Channel Jawa Say Jawa Ni. Oke okay, bro, jadi hari ini AWDW pengen ngasih konten lagi. Aci sudah ikut gabung karena apa sih? Libur. Libur? Pas bodoh? Libur ya. Ngebul jam bro? Biasanya jam 9 atau jam 10an. Isu? Nah, isu ya. Sampai jam berapa? Ya saksi pak ya. Itu ganti sip. Dan tambah sih gue. Dan kok jam 2 jadi mulai hari ini per tanggal. Ini tanggal nanti ya tanggal 8 bulan bro. Bulan 4. Bulan 4 jam 2 nanti jadi bakalan ning apa mau? Present. Dia dapat hijau nih. Dia dapat panggilan di Akamigas, guys. Alhamdulillah. Iki kok dijo tenanan cok mbek wong. Sebetal ya, kok man yo tak tunggu. Tabungan apa yo. Sambang bocah-bocah ini coba lalekno tapi mesti dilalekno pon wong wingi lali opone iki soal iki Akamigas. Akamigas itu adalah strata pekerjaan paling tinggi di Kota Cepu. Oke. Iya, Praci. Iya, Praci. Iya, lha iki ketemakok wis gak nyopo wis ya. Ya ora ngarah. Nek iki ora peduli ora popo ora peduli. Iya, ora. Tapi intan apa sih mati Zakir yang ngono kok pon apik kok nambah akar. Kamu tahu kan dikenal denganku kan? Iya. Apik kuwi nek urung dadi Akamigas. Nek Akamigas lu sapa anjing? Ngono nek kastane ngene lho. Kastane ya kastane ngene lho, cing. Kowe sendalan ndekne nganggone safety sing sepatu boot. Nah, tetep ki bocah bukber ulah nggo kacamata sing kelas kuwi lho. Kelas. Iya ora. Kok iso nggo werpak ngono kuwi. Ora. Oke, guys. Hari ini kita mau ke kita mau ke bank ambil pesangon Jaki buat terakhir kali. Kurang penak piye? Saulan setengah untuk pesangon. Pesangon. Enak aja. Ora ora, guys, iki kok jam loro basi aku kowe bacaane omah ngono lho. Undang-undang. Ya undang-undang. Masuk bacaan jam loro. Ya, bacaane jam pira? Bacaane setengah 5. Lah aku ngeter-ngeterno ning dulurku. Kok dadi dulur sisan cukup. Ngono lah. Cukup kuwi apa jenenge? Kuning kuwi apa? Cateringan ya? Oh, catering. Oh, kowe cateringan. Catering. Nek catering ning ndi pesen catering? Cepu. Cepu. Nek bancane cateringan ono iki. Yo, omah tingkat. Padu ae, padu ae. Omah tingkat. Nek nek cateringan kan mindra keselen to. Ora nek. Apa? Apa lek apa? Nek masak, maem kene sing wangi lho. Sing wangi. Kira nek iki iso gak ora nek. Nek lek padu wangi to bone. Lah, omah tutupan terus aja ku. Masuk. Bocah mampu simpak ngene lho. Oh, lele. Oke. Bu, ya dah. Aku dari sini. Tuh, mari gue masih dari. Oke, jadi jadi apa bancaan bro ya sarap apa? Nutup poso. Nutup poso. Ora. Ora poso, ndek ping lo. Kok lambe kok. Oh, dile lo, ndur. Tapi sudah enggak apa-apa, kalau iya enggak apa-apa sih. Oh, bancaan nutup poso. Nutup poso. Lah kira nganu mau. Kowe tutup poso nang iki. Oh, ora. Tutup. Iki budek jenenge yo nanok yo praja. Lah iya. Wes oke guys, dadi dina iki cari bele ora nang omah. Ketok iki mak iki nganu. Demok kudu telepon kuwi Pak Solikin keluargane sapa jenenge Mang Atang. Renjek. Lah aku iki di mau iki di nganu nih, Bang. Pak Solikin karo Mak Ngatimi kecelakaan. Solikin sapa nek? Nek Solikin anu ning atemi yo iki ripaki. Lah yo tak kira ki Solikin. Nek Solikin kuwi bakso ngono lho. Solikin. Kita apa jenenge lihat dulu saja ning rumah sakit di antara PKO atau rumah sakit. Lah kan mau film. Endi? Oh yo balik kalau perlu. Wah, joki star. Tak kuwi iki joki oh legend iki. Ya bro yo dungakne bro yo gumku gak enak apa-apa karena memang apa? Payah bodoh-bodoh ngene iki harus payah. Payah bodoh iki emang anu, rawa. Iya. Kowe ngerti depon yo, malam takbiran yo. Iya. Wong lha. Wong ngojek le, masih gelem tangan yo ditepas tengah kuwi. Lha iki bocah mudik kuwi yo.
tangi-tangi iki wis pincang. Urut teko omah. Urut teko omah. Yo ning lampu merah. Oh lah. Kadari kok. Sing nabrak kuwi bar nyelip aku. Lah wong kaya biayaan. Lah nggih tak omong mak ndeng. Panggil kowe aku. Aku pun gelap kok mau ngelik labi kae yo. Ngelik labi karo bandur kae. Ya saya jajar kae tekok iki mak kae kenapa? Heh. So. Piye kenapa? Gak apa-apa. Iya, kenapa? Yo, wis ana tabrakan. Ya Allah, kuwi iki kan apene sawah. Apene sawah, lah bocah enom kuwi iki banter. Lah iki sing lek nyatem iki wis tawe-tawe ngene. Tapi tawe-tawe nek dalam keadaan banter gak ya terus tabrak ngono. Tenyel. Sikile coklat. Sing sabrak basolikin. Ya Rabbi. Dadi iki patah jeleng ngene iki. Kene buret mesti juwai terkakaruan. Aku sedih. Ya yo tang. Wis setruk. Duh, sing sapa nek? Mbak Sulikin ki setruk iki. Oh, nyang setruk iku yen. Lah kuwi ndekne ki digoncekno ki aku ki yo gak percaya. Goncekno Mae Hani ki. Iki tangan kan ora maksimal. Ora maksimal. Lah, ngene-ngene kok mendek ya kok emoh. Sing Mae ngatem lho. Mbak Sulikin nek mendek kae golek sepi yo gak ndara ngene langsam ngene wis anggite wis tawe-tawe lah bianter. Lah sing anu nabrak kuwi. Sing padha ae kene rahange lha ora nganggo helm padha ae kan tabrakan ta ngendi nenggo kuwi lho pelu desa pe minggu nang sak kilo jung yo lagi lek aduh lembah iki dioperasi apa disangkal putuh lah karek kowe aku iki gak ro nek kowe njaluk dioperasi ae yo mbah yo wis operasi gak apa tapi mbah nek doktere ora rei doktere iya mon libur babar pisan dokter kok yo prei ngono piye jajal nek digolek cepete asline apa de operasi apa ning sangkal putung nek golek dokter yo nek golek doktere urung enek ya sangkal putung dhisik le tapi nek wis sangkal putung ndak gelem yo mbah aku bingung wis hati-hati pokoke dulu kabeh ae ape bodho mesti yo nek ratane rame yo ratane rame ratan rame lagi wong sanggon-gon sampe bang atemi bang atemi weteng e loro sing sing wetenge loro apa darah tinggine dhuwur langsung wedi nek ne. Tapi nek ngatemi gak apa-apa. Nek ngatemi ya padha ae matane kene bengkak, abang. Oh. Iki apa salep diperban yang sampe. Cek diperban matane. Sampe to bengkakane kene. Bengkakane. Tapi mu dirongsong gak piye, mok cuma darah tinggi, kene-kene rodok melebar ngono jantunge melebar ngono apa. Ya rodok sesek jaluk. Lah karek kowe nek kare ripake piye disangkal putung kae mok retaki mbang baru-baru muncik enom iki baru tuwek wis paman di singkirane cepet iki apa tangane sing geser apa nek dokter yo malah apik enek doktere kurang lha niku tetep enek kok ra ketang sebelah-sebelahan tetep enek ora mungkin terus rumah sakit enek dokter blas lha kok nek gak ndang di anu gak yo ngene lho kok dibacokno celeng bisa kena dipenang di rumah sakit di? Di PKU tapi bisa ngomong KB misalnya? Wes lah aku ya kamu betul ngomong Pak Iki? Orang, wes langsung munggah di tepak aku ya langsung melok munggah tepak aku langsung munggah melok tepak kono mau aduh aku tekan dan lipar gak ngeredek deh pas aku enak apa iso-iso apa klarifikasi aja tetap nangis Pak ya aku langsung blok rasa natiku ya Allah ini belum mau apa golek tukang ngicir apa ngicir mau apa golek tukang ngicir gak roh lepok gabah lepok mau gitu pas ngicir kok ngicir tapi lepok kan yang gelem ya iya iki kowe rasa aku ki iki lho sopir handal aku tapi ora percaya kok. Ora ora percaya aku ditumpak nang ndek iki sam. Kene nek numpak yo ndiandange matane sam. Tenang kok kowe. Asam opo koyo arepi nek numpakno aku wae santai tumpak nang aku. Awak terminal kan ndekne gak. Walah. Ngono tepuwe pengen matam suwek matam suwek kalau aku. Iya penting. Matam lho mbok. Penting ki ati-ati ngono. Ora, iki ki pancen ndandang keminter wong nek numpakno aku. Aku iki bolong kemet tumpakno ndekne bolong. Lho wis ana enek lho. Iku enek wat wok botok ki samene. Botok wis samene. Lho ditendiangno. Gule gletak aku jarane mbok matam suwek. Asu. Tewinggal kok mangut sih berarti tewinggal mijat. Wala suwasat
apa dituluke kok heboh-heboh apa? Ya Allah. Walah. Walah metu ape. Lah berapa iko? Lah aku kan ya tak golengno nge, goleng ngene darane heboh-heboh. Bajingan. Bojo, bojo. Besok aku ngono. Bajingan ya. Sing disumpakno ya kentir padha ae. Pas. Aku rek. Boleh balik aku ditumpakno mulane aku percaya. Santri masak ngono tak tet serot ngene. Halo bos. Halo bos. Aku ini numpak anem guys toh. Oke, Pak Kandana. Iki nek gunggung Pak Ane, Pak iki sopir ora telek asu. Lah aku kecile sarapan wis ora Pak E. Lah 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 kerung rara. Iki opere kecemplung nang kuburan. Wah. Kuburan luwangan pisan. Apa ya? Ya Allah. Aku tunggu tadi dong, Pak. Oke, alu medun, tak ada medun. Dan ngaku, penak lah. Wong kene numpak motor apik-apik gejegur teko kuburan kono. Lah nek apa nek tuku kembang motor gejegur ka anu kuburan. Lah ora ge lowangan sampeyan. Motor tuwek, terus. Bolak-balik kok wong iki. Aku mulane saiki gak patek percaya muni jare permesa. Sopir handal kowe rara-rara. Oh, rara-rara. Oh. Ngandang ae matane. Ya wis pokoke entar mari. Lah mari untuk Pak Solikin dan keluarga. Monggo apa jenenge? Ah, aku yo melok temenggengen, Bro. Biasane iki keluargane Pak Solikin, terus apa jenenge mangatemi iki mesti iki mubeng kan, mubeng apa jenenge mandor omah, tak foto saiki kok. Ana sesuatu sing kurang mungkin di jenenge rumah sakit ya dalam penanganan yo. Ya, adalah sesuatu sing ana sing kurang ae maksudnya lho, Bro. Biasanya seneng lho bloke dulure lho, Mas. Iya, Bro. Sepecin Pak Solikin, Matemi, Ripa, Imonyo, Mbak Lipa, Mas Rokan iki pedure ini kabeh. Alah. Bingung, Bro, rasane ngene iki yo. Wis, wis saiki mobile wis bali awake dhewe rasa. Boleh mae neng apa? Rumah sakit PKU, teman-teman mungkin sing pengen nengok apa, Pak? Iya, penoke ngono. Wis gumgur enak apa jenenge? Apa-apa mugo kita mari untuk teman-teman mungkin sing pengen menjenguk yo. Koordinasi dulu sama siapa itu? Mbak Lipa, mungkin kan akeh sing penonton-penonton setiane dari keluarga beliau sing wis mantuk cepu mungkin pengen menjenguk mau beliau enggak ana wae gumgur kan apa-apa soalnya mungkin lek ngatemi kan duwe apa? Darah tinggi. Tetep kan ngono kuwi keluargane kan mesti mikir. Lah yo kru kampo. Darah tinggi nomor siji apa cak? Pikiran. Pikiran kan. Yo pikiran kabeh iki pikiran. Nah, pikiran dari pikiran memang. Wes ayo sekarang kita lanjut untuk konten iki dilap-lap dulu biar bersih. Ya, pro iki dibersihkan sama teman-teman dulu karena sebelum kita bekerja itu nek mobil kita resik atau api ya, Bro. Masih mulai-mulai wis rusak ya. Masih mulai-mulai jam loro ngono kan kok. Kita mau saja guys, jaki guys. Iki sebenarnya lho, iki enak iku lho. Apa iki lho? Sing dienggo anu. Apa kuwi? Embun. Embune ben ilang. Iki lho. Iki? Iya. Sebenarnya iki. Iya. Mosok ngono. Canggih ya. Kandari kok iki lho. Lho iya santok ngene iya senuwon to lemono. Lho iki telepon kene clep ning ngene. Lho iki iya santok lho lampue kuwi. Hah? Lho untu niku. Ora kok. Pancen iki kuwi kanggo ne apa? Ngarane embun, pembersih embun. Nek pi. Lap liyane neh. Apa nih? Kok ketak kleng-kleng dhewe. Ora apa-apa, ji, ora apa-apa. Ora apa-apa. Eh, ngono iku lho, kowe ngresi iban iki lho. Bane licin lho, Ci. Licin kok. Sono kuwi. Nek bengi iki mogok, Bro. Mogok iki karena apa? Filter kuwi ketutup, bensinnya rusak. Enggak salah. Karo setelane apa lho? Setelane karbu. Nek bengi untunge kok nincep wae. Sono kuwi sing kelomo nang kene. Oh, iya. Kemudian dia jadi memiliki rasa tersiik kak popo cengong cengong emang harusnya nggak ada tuh rasa buri dia urung dor yang bosnya oleh penanya tiga tambah nopo ya aku bingung samaan pemirsa iki lo penanya tambah apa mau sirina sirina ya ya wes tunggu sirina kita sangkong kono lo nanti Taiwan bawa men bedo dewi oh
Melok sirine ngono. Nek iki bele wis biyanter, Cik, jajal bel, Cik. Bele pencet, Cik. Langsung. Oh, biyanter wesan, Bro. Karena iki tak kei relay. Iya toh? Ada relaynya. Jadi dia itu sangat-sangat kencang sekali. Terus dandan audio untuk teman-teman sing duwe usaha audio, yo. Boleh diinfokan. Nek umpamane pengen endorse monggo, nek umpamane gak pengen endorse, aku pengen tekok red cat-e. Jadi iki pengen tak musikan, tak kayak full musik ya berarti iki tak dandani. Iki kan ibu-ibu kan duwe ngono. Duwe apa jenenge kuwi? Kaset-kaset wagi, ya toh? Lawasan-lawasan lagi. Jadi pengen tak unekke. Mau kita kasih apa itu nanti kita tak kasih full audio. Biar teman-teman sedang duduk di anu, ambil karaoke lah, nanti tak kasih TV gimana? Tak kasih TV gimana ini? Di situ. Yang 40 inch. Mamane ngebreki raine ngono. Wong mobil sak ngene tek 40 inch lho, mau. Nggo apa? Karaoke. Kayak LC pisan. Beri dhewe. Iya bener. Ora lho. Penak kuwi, Dur. Iya, Pra. Iya. Kayak kita omong aja iya gawe cos pon alah tinggu ngonten berisik ini malah sampai tinggu karaoke nantiri cos siapa tadi? Nalpotnya itu lho iya harimau iya kan tapi kan om baut ini lho dal gidal aku ini peta kayak gini lho nek musik aku kan iso dipateni nek ketika pedih ngonten iya iso dipateni pon nek cosem iso apa buat coplok sih panas-panas lho kuih dipaten iki kontaknya. Dipaten kontaknya. Berarti kon berarti gak wis salah ndur kuwi. Beneran iki nek tak talah-talah iki. Lah kowe nyanyi dhewe lanang-lanang. Jadi ngapa sih kok kudu anak wedoke mau piye? Hah? Kok tak tekan Bu Ejaki le. Apa bungane? Maksudnya kok kon nganu? Apa? Pemandu. Lu jangan percaya. Jangan. So. Mandu melok. Cadangan lah. Ora sa pengis-pengis sik kowe, Cik. Yo ora. Mae jaki mati kon mandu sih. Nang ora bisa ngelingno opo-opo. Kon mandu. Wes pokoknya nanti sini pengen dikei son-son gini bro ya. Sonnya dikei gini atau ning ndi. Pon pecaran ben gler ya. Ada dana unlimited untuk memasang ini. Ya becek ya. Yo ipoe kok nek kan nek digone luar kota ki ben nek seru-serune. Iya. Iki pas pre wong pitu iki. 1 2 3 4 5 6 7 ngguri 3. Itu pas di 3 iso. Ngarep ono dikei apa jenenge lesehan kan yo iso malah. Yo bisa itu nanti gelar-gelar poso. Iya, malah bubuk ning tengah ngono yo ora. Ya wis pokok man. Ditunggu saja upgrade-an. Livery. Sing apa? Anu stiker piye mbok ACC pura. Hei, gage. ACC lah. Dajal apa buka HP cak, buka grup. Lah wong jenengku digawe Aripon, aku gak seneng bro ya. Aku ki seneng guyon, tapi untuk masalah apa jenenge stiker dan liyane ngono kuwi nek iso jenenge iki serius itu. Iya, jeneng sing serius wae. Dadi ben enak elegane ngono lho. Liyane mbok jenengi APKB kene mbok jenengi Terma Aripon iki dak opo le? Ngece kowe ae. Wis duwe aku. Iki ki di-ACC ya apa ora iki atas persetujuanku. Ndi lho. Sik jaga ketok. Nek iki kan kadang nol. Nah, itu bro. Ya api api kan iku cep. Ndi yo. Gitu lho. Kandu iki lho Aripon ini apa ini ya? Aku seneng jane, tapi nek umpamane kowe gawe jeneng kok ngene, iki gak tak ACC. Ya ora. Wis ben kowe kesel-kesel nyedit yo wis. Ganti jeneng tok dulu. Iya. Ganti jeneng. Karo warnane iki diselaras mriki padha bra yo ngene iki. Iki kok warnane padha mek mobil apa nang yo. Ayo. Birune. Kan api aku seneng wesan, cuma ini mau tadi ya. Gulingnya jel-jel jel sih ini api ini gulingnya ini jel-jel wes nah, ini loh ya aku karek nambahin gurine kan nanti kan kita kasih apa itu kasih tulisan juga membawa kebahagiaan, ya mana bagus api anek klo rai ini gitu loh wes rai ini kiai caca aja bra batang gak merok gak usah mas panjang gak usah makanya tambahan itu gak usah licing gak usah licing tambahan ya bra licing operasi kudune
Mbok licin kayak gini lho, pojokin lho. Ora usah licin ini ya bro, ya iki pecah anjing. Mun nek umpamane ora poso paling terus lali ndek ya bro. Iya. Ya bro, sing utama-utama aja. Ya, kalian bisa melihat sendiri licin itu puasa atau tidak ya. Wes ki. Wes terima kasih Sagio. Terima kasih. Wes paman di ACC itu mau tinggal mengganti yang sudah-sudah. Wes resik burung ki. Kalau waktu ini yang lagi lho. Sekarang wes mantap. Pokoknya ini kalian tidak akan menemui mobil ini kotor ketika berangkat dari rumah yo. Nek bapak nih toko dindi nyebuk-nyebuk kotor wajar ya Pramo. Tapi dari rumah kita pastikan enggak wajar. Wajar apa nih? Kilo lili. Apa kar? Nih lo dikisi lah. Nah, kiki semarin percantik kok. Wes. Kak poso kae. Hah? Loh, raposo kowe, Cek. Wah. Wis gede wong, wis gede ngono iki raposo yo. Raposo ya ngene. Koyo kowe iki poso. Lah, menenge oleh ngono kuwi kok yo. Apa, Cek? Kowe nek petuk gaje gede lho ngomong cacat kok mantan iki. Yo panjo. Iya, enak jar. Toto iki lambe nem iki. Nek wong merah iki jeneng gaje. Hah? Eh, dek adikku ki benci le. Nyapa bodo gace? Gace ki dulurku jak enek jenenge Mas Sugi. Padanane gace. Nduk gace sapa? Lah kowe kok cate-cate. Ya benci ta? Ya sok ben. Iya lah bener. Saya spray kita ditunggu mau buat konten apa? Yo ditunggu. Dilihat di konten selanjutnya. Mantap ini.